Pernikahan Bayu Masas Musos Lesos Mawalasan Artemulah Macacar Bumi Polo Mertopo isarti pengrat Geng ireng-ireng arom unjung merot kanan kereng lepnyang kronging silo lelumut yang ngelingi dari Pancala Radya prajanipun negari agung dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang puncarane sinten to ingkang anglenggahi dampar kencana ing kono ajuluk Prabu Drupada ya Prabu Sucitra Nudhari Respati Miyos Siniwoking Pendhapi Agung Jinajaran ingkang garwa Kanjeng Ratu Gandawati Tuwin Putra Pembayun Kanjeng Ratu Wara Drupadi Sumawana garwa selir Sungkalaning penggalih karana moganipun ingkang putra Dewara Sri Kandhing kang los tanpa pamit tanpa moyan mangkono pangudras maraning griya Srinarana Prabu Drupada jagat dewa Bathara Wasesa ning Bathara dewa mugi aing kaya ana sagung pradumati
Sewakan agung neng pendopo, wis nampek rai nyocok nitro nyulak talingane, terpoto sing wani nyentolani, kepengin bakal meguru marang pegawan Durno, among kau pegawan Durno wis satru bebuyutan mungguing terpoto, Sri Kandi, piye lelakon kau emang kene bunde? Dosinun, cimat kepunden kula. Kula aturi krancut Bramantyo Paduka sinuwun. Putra Paduka pun para Sri Kandi. Linggar saking praja awit. Teduka Paduka ingkang kathah-kathah sinuwun. Lajeng menawi putra Paduka mboten wangsul kados pundi menapa Paduka menika mboten kecalon putra putri ta sinuwun. Dah sinuwun. Kesangetan temen menawi Paduka kencang datang putra. Panyuwunan putra Paduka menika panyuwunan ingkang prayogi sinuwun. Incil rasaturipun kakang mbok menika sinuwun. Jer menika antadosaken wanita prajurit tungkuling yudha sinuwun. Dah sinuwun. Boten wonten nawonipun tiyang sepuh meling datang putranipun sinuwun. Duh Kanjeng Rama. Menapa Paduka kesupen kalian Nyai Wara Sri Kandi selagane kados mekaten menawi gadhahi pikantuk. Wis cukup cukup kowe kabeh ora bakal bisa ngenteng-ngentengi sesanggemanku senajan to saiki Sri Kandi linggar sangka ing praja ora dadi boyo pengopo nanging Barung sinang ana negara Paranggumarjo wis tonjok nawala panglamar nanging ing kono ing penglamar ana salah ing wicara sing ngancam marang Prabu Drupada wis ngilani dadaning Prabu Drupada yen pengin padha ngerti surasane kaya ngene layak. Surangrata Jayangrata Sun prawasa Araku patula nagri Thank you.
kang ayu. Bumi angkos prajaniro. Ingsun pateni thank you.